என்ன ஆகணும் நான் வா நான் வரேன் வா அப்படின்னு நீ கூப்பு ஹாரம் தாவுங்க Muharram niku wonten dinten ingkang istimewa niku tanggal 10 Muharram ingkang dipun sebat dengan Asyura. Sawang Jawa niku suhu dipun gurine Pak. Jawa niku biasane gurine. Dipun gurine ana jenenge Abdur dalane ya. Ana saiku ya kul. F ya ada di P kul. Wonten jenenge Arifin jenenge Ipin. Nanti ini upin-upin nih, nanti kecilin. Ini kok jauh, asurak ini kok jadinya suhu. Jipok, sing gurinya jauh. Ini kok tanggal sedosa suhu. Waktu tanggal sedosa suhu ini kok ada 12 amalah yang kan dianjurkan untuk diamalkan. Demo-demo ini, waktu 12. Yang kan sepindah, ini kok siap. Ini kok disairakan, sumsel lisil zur'aliman. Uswah takil Rasal yati minsah Tasok dan kontasil Engkan sepindah sum itu Siang Kok Koso tanggal sedoso sum Iku jalile tegene hati sipun kanji nabi Rumen kanji nabi niku pertama kali Bagi Madinah Nali kanji jroh Teng Madinah niku wong Yahudi kudu poso Yahudi niku agamane yo Bukan Islam ya. Tapi poso tanggal sedoso suruh asalnya Lagi kan dengan bilang keju, ya uji kok poso tanggal sepuluhnya nopo. Lagi menjawab tanggal sedoso niku Nabi Musa diselamatkan dari kejaran Fir, pak nyebrang laut merah. Niku tanggal sedoso suhu. Long ya uji niku syukur nyukuri Nabi Musa selamat akhirnya kok. Lagi kan dengan dijawab nek mono yo, wong Islam itu yo kode poso karena wong Islam itu lebih berhak mensyukuri Nabi Musa. Akhirnya tanggal sedoso suro niku disunahkan siam. Engga ngapain kali siam sih disunahkan niku sak derenge. Namine siam pasu. Niku tanggal 9. Tanggal 9 suro pasu niku nggih dipun sunahaken kangge siam. Niku wonten ing disipun kangge dipun terangaken. Terus tanggal 9 kali tanggal 10. Mangke saumpami tanggal 9 ini boten siam kelalen kok kawanten boten sahur niku dikentos tanggal 11. Sekinten boten pas tanggal 12 mawon tanggal 12 kok niku padha karo kaya wong yang niku akhire dhewe iki wong yang di pokoke tanggal 12. Sampeyan boten padha karo wong yang di akhire ditemu tanggal 9 niku boten si. Niku ingkang sepindah amalan tanggal 12 mawon mangke dipun menika. Engkang kaping kalih soli niku ngatah-ngatahaken maos solawat. Sak kata-katae tanggal sedasa suro niku maos solawat. Solawat napa mawon sak sakete. Engkang kaping 3 sil nggih menika silaturahim. Tengene sedherek e nggih tengene dulur-dulure niku engkang kaping niku. Engkang kaping sekawan zulhaliman niku sowan tenggene Pak Yai tenggene Habib-habib lan niku dipun sunahaken tanggal sedasa. Ingkang kaping pinten niku? Gasal. Gasal nggih menika ut. Ut niku niliki tiyang sakit wong nijeni tiyang sakit. Niku nggih dipun sunahaken tanggal sedasa nijeni wong kira-kira piro. Ingkang salajengipun waqtahil. Waqtahil niku ngagem celakaan. Celakaan itu sunnah. Celakaan itu sunnah jadi celakaan itu boten dicontoh. Wong lanang niku nggih disunah lo jane. Cuma nek ting Jawa boten boten biasa. Habib-habib itu biasanya dicelakaan. Pemian niku nggih kanthi Nabi niku dicelakaan. Iku kanggo menghindari penyakit mripat kecelakaan. Ben boten kena bodho nang. Niku nggih dipun sunah. Boten apa-apa. Boten sing ketara nak celak niku lho nak wedhek malah ketara. Namo cukup nak wedhekan waktu itu lah ketara. Tapi nak celak niku boten paloso. Nah niku dipun sunahaken. Sak lajengipun ingkang dipun sunahaken roh saliyati min sah ya menika ngusap sirahe cah ya. Niku boten maksudnya ora ndo anggere ngusap tok ketemu cah ya ngusap-usap tok.
Boten tapi nggih menyantuni anak ya. Boten agen di nggih walaupun boten donga niku pun sunah. Nggih agen sampeyan memberikan menyantuni anak yatim mawon niku pun sunah. Ingkang salajengipun nggih menika tasok grapi sedekah. Sedekah secara umum niku nggih dipun sunahaken kanthi desa. Ingkang salajengipun wekasil nggih menika siram. Dados tanggal desa kula niku wonten sunah sirame. Enjing, ampun enjing pagi hari niku siram jenengan karep niat. Aku niat Agus tanggal 10. Bisa juga mawon sinar besar api. Enak pak jenengan siram enjing niku abis diliati kok jenengan. Karena jenengan boten niat Agus kok ya. Boten kesendirian. Jadi si badar niku mawon nak boten niat ya. Kodoko gratis tapi nak boten niat ya boten kok. Ya. Tapi nak diliati ya kan. Ini kan sakra jenis pun wasik alal yali. Niku maringi napako lebih batang keluarga ini. Ini jenis nak untuk bapak-bapak ibu senang nih. Kalau nanti nyampe nol nanti putus itu, nak wonten bapak-bapak kali ibu atau nih ibu senang. Jadi sunah mari ini bojol weh biasa. Nak biasane niku jenengan dilawoi tempe sunai tanggal sedoso niku lawoi dok tak jengguri lah kita jengguri dok. Nak biasane melawon dok ya lawon lawoi pite langsung gitu. Apite biasanya pun kuliner lah apite kakek bu. Biasanya kok sedintut diparingi 50.000 tanggal sedoso ini paling satu. Kayaknya ini gak ada tuh bapaknya dengan cocok gitu. Kerungu ya, Pak Rungono sama ibu. Ibu bapaknya terus dibiru sama Rungono gitu. Nah pas waktu bapak waktu itu selalu lagi ibu tuh aja laporan ke rumah ya. Dia gak percaya gitu. Nah itu paling kayaknya dia ibu. Buat tambah-tambah ya. Oke, Pak Dini dari ibu bojo. Ini tuh pasti dipun sunahkan tanggal sedoso. Sunahin itu nyenengno keluarga ini. Itu nyenengno garwone, nyenengno putra-putra. Itu tanggal sedoso itu. Tak lajengi pun kalim dupro. Kesunatan ipun kalian itu ngetohi ku. Berbersih, pokoknya ini. Berbersih diri ya. Ini ku ngetohi ku, ini ku sunah tanggal sedoso. Engkang terakhir niku engkang kami kalelasipun maos surat kul bolo niki sing radi abot ping 1000 ping 1000 pokoke sedinten niku milai dalu malam sedoso sura ngantos sonten dadi mulai bejo mari ngantos sonten dicicil mboten apa-apa nggih pokoke awet laku awet jelek TV nggih sami masak Inggris bawang barang itu kalian waktu ini ku peng setunggal ya itu 12 amal itu yang kan dipun sunahkan dilampai tanggal sedoso waktu tambahan mulai bulan itu mau khas bilawo khas bilawo wa nikmal wakil itu bos peng cipung doso khas bilawo wa nikmal wakil nikmal maula wa nikmal nasir itu bos peng cipung doso. Terus niku amalan-amalan ingkang dipun sunahaken dilampahi tanggal dinten suci. Salajengipun sing wonten ngendi nggih? Biasane ana kabeh dalu.